lumantar rasa tresno krawitan Jawi ribu sound system putih disuting makarya dari Ibu Bapak Suwardi Bako RT Ibu Twine Kesin
Bondo Deso. Peace.
kagem jampi saya kadang-kadang LPP dikancani saya. Terima kasih.
Rembo sound system sopengi
settingnya apa mbak? Setting video setting. Apa teng bos? Yo angkat no. Senajan kowe ngilang rapi sota sawan nanging ning ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi marani ati senajan rasa tresna apa aku salah yen aku kondo apa anane wong sing ngene sandingmu ben melu krungu piye Bokong ya, bokong ya. Unik, bokong.
masuk. Boom! Oh.